hati-hatian. Hati-hatian. Lama gak jumpa ya. Udah melupakan aku ya. Jeng sugeng siang sugeng sonten pepanggihan kalian kula sak rombongan paguyuban seni jatilan kreasi baru putra baru budaya Sekanaron ingkang mijil saking tlatah Barongan baru Banyurejo tempel Sleman. Aku rak ya wong kono. Ya padha ta Mas. Oh. Aku ya asline kakane wis arep pindah Barongan. Wis pindah Barongan. Wis menemukan jodoh di sana. Ora. Piye? Dadi ingon-ingone Pak Joko Boyo. Oh dadi ingon-ingone ta. Dadi ingon. Ora kok dadi adine ora ingon-ingone. Ingon-ingone. Sing meden-medeni. Heeh, sing medeni bocah. Iku dal punika kepareng Sekanaron ngaturaken setunggal bapak. Nyun berkah pangestu mugi purwa madya pungkasan. Anginipun Sekanaron kiprah ing dal punika kali saking sedaya rubido. Ugi atur ninga bilih Sekanaron menika ugi putra bareng budaya kepareng winjang tanggal 31 Agustus ugi badhe nggelar pentas aturaken sekawan babak bul wonten ing tlatah Jamus Ngluwar Magelang. Wondene tanggal 1 September dalu wonten ing ndi dayaan mundi? Dayaan Sariharjo Ngadek Sleman tanggal 7 September wonten ing kadiluwe nggih. Tanggal 7 nggih kadiluwe dereipun ugi tempel. Tempel nggih. Ugi Oktober ugi sampun wonten jadwal pramila nyuwun berkahipun mugi-mugi putra bareng budaya Sekanaron anggenipun leluri kabudayan Jawi lestantun ngantos dumugi ing jaman sakmake. Monggo dumateng para kanca Sekanaron kebareng badhe atur panglipur titi wanci wedal menika. Nyawiji kalian para kanca putra bareng budaya Sekanaron Indonesia. Thank you.
Sampai
Skanaron Indonesia. Kenang Radio Sound System. Ada Mbak Dita Amelia. Maju, maju, ayo.
Yo. Sing metu apa iki? Indonesia. Sing metu apa sing metu? Ora ana, Mas. Ragil sing metu ragil. Ragil ganang. Ragil metu. Gulung-gulung apa apa? Iya. Ragil lu jimbung metu. Kudune jimbung metu. Ojane. Ayo Pak Wangi Sukanaron tampil yuk, Pak Aman, sesepuh Pak Wangi, yuk medun. Pak Jogowoyo niku pawang pertama, Pak Pangripto pawang kedua, kula pawang ketiga, Pak Dwi sak dhuwure pawang. Sekanaron meneh ya kan ya. Oh. Iki putra Barok Budaya sing metu sing putri Sekanaron. Dipun lenggahi Pak Lurah Banyurejo. Ugi para pepundhen sanesipun. Heeh. Nek rasa njaluk sawer lho kowe. Rasa njaluk sawer. Ya pantes e lho Mas. Adik ra njaluk nek Pak Lurah ki wis tangga. Oh, jelas maringi wis tanggaping Sasmita. Pantes e ngoten. Nika pawangipun sesepuh ugi. Nika ngagem kaos
wingingipun tulisan pawang menika, Pak. Pak Jogobaya nika. Nggih. Dados pawangi menika wonten Pak Jogobaya, Pak Pangripta nggih. Wingingine tulisan pawang. Niki ditutupi. Nah, nika, Pak. Kaos enggal nika. Sing gadah namung 3. Ah iya ketuane Pak Dwi ugi. Pak Dwi mo? Oh, pinarak iki, Pak. Nggih ampun Bapak Mas Pak Dwi. Mungkin ketua putra bareng guru Sekanaron panjenengan Pak Dwi. Ayo di aturke apa no? Mas, langsung. Langsung. Iya. Oh, iki wiyaga komplit. Wonten panyuwunan, Mas. Apa no? Lestari. Oh, lestari ya. Supaya ini acara apa sih, Mas? Acara Jatilan. Acara Jatilan. Gelar budaya. Jatilan. Gelar budaya Kapanewon Tempel. Supaya Kapanewon Tempel itu lestari. Lestari, akhirnya pun lori budaya. Ya nyanyi. Aku nengen ini mbok dawuhane iki pawang pokoknya nyanyi ya orang. Apa iso ngono? Jane aku ki pawang ya iso ning randhe kostume aku Mas. Ayo aku tak copot wae piye. Ya mengko hitungane iki piye ngono to. Yo. Yo Mas. Yo lestari yo sesarengan nyawiji kalian pro kanca putra bareng budaya Sekanaron Indonesia. Sampai
operator. Halo Mas. Oh gitu. Iya ini masih semarak kemerdekaan Indonesia yang ke-79. Lagunya apa? 17 Agustus. Ngoten. Iya ya sih, manut. Oh, nggih, monggo. Heeh, gulungke sik, Mas. Thank you.
Iya, waduh, cara nilai ngendeke anyar ya, Mas. Ada permintaan, Mas, ke Taman Asmoro, monggo. Thank you.
jelek banget. Wah. Oh, oh iya. Dan. Oh iya, 17 Agustus, Mas. Iya. Lagu kemerdekaan Indonesia. Thank you.
mlebet wonten ing sak jerone kalangan. Angsal salam saking penari. Monggo. Thank you.
Cak. Hei ojo. Cak dijaki sing kae wong sing dalem kae. Thank you.
Yo.
Mas yo. Thank you.
Kanca-kanca yoga minangkane pamundutan Pak Surabaya pawange kaya meneng YouTube. Pawange kaya sing ning YouTube. Oh, ya kok ditambahi to. Iya. Heeh, munggah. Pawange sing
Kudu kaya sing nang YouTube jare ini. Kudu menek ya Mas. Nek ora menek mboten sah dibayar mau niki Pak. Iki mau sing aku jaluk ngene iki kono YouTube Pak Jogoboyo. Ngono? Nah, gandeng Pak Jogoboyo durung. Ngono? Durung apa, Mas? Durung ngene lho. Iya, Mas. Engko Pak Lurah kira-kira ya mikirke aku meneh iki. Oh, kudune, Mas. Pantese ngoten. Heeh. Oh, ya, weh. Yo meneh. Wah, tobat. Do kaya nang YouTube. Weh. Mbak kula nggih, Pak. Kula nggih, Mbokan. Oh, Pak Sinten. Oh, nggih, heeh. Sik tenang, heeh. Ya kok sikit. Heeh, baleni. Baleni nggih, Bu. Eh, tak ada nih. Baleni. Tak critani. Iya. Pak Jogopoyoe wani sapus, ngono. Pak Lurah sak dhuure. Kudune sak dhuure. Oh, jabatane dhuwur kok. Lah iya. Ya, baleni. Ya, baleni ne, Mas. 100 ki sing pek 4 64 nggo. Weh, melompat nggih, Bu? Hah, melompat kok. Ya, tapi jenenge totalitas. Ngaten lho, Mas. Ayo, Mas. Eh, keseturung leren lho mawangi SNG. Oh iya ya Mas ya. Hooh. Hooh lalu. Yuk tarik yuk saya ini. Iya. Yuk. Ayo. Beli drum Mas.
Pinterangi dhuwur.